Cah wedok kok murahan. Ora murahan iki lho nyapa kok murahan? Lah kowe ngapa kok karo pacar kuwi? Lah pacarmu gelem karo aku lho, Ken. Aja takon jenengku Niken Salindri lek ra kowe mati ning tanganku. Maju kan aku ora wedi. Kowe wis ngrebut pacarku lonte. Weh. Lasung jumanggelong suruh imbal-imbalan. Lasung jumanggelong mana termangkung ngumandang ngedek kisah jroning bangkesan tok tok tek tok tok bung tok tok tek tok tek tok bung tok tok tek tok tok bung tok tok tek tok tek tok bung. Aku. Kiriin. Kali danyange mboten oleh, kusik. Lasung jumanggelong suruh imbal-imbalan. Lasung jumanggelong mana termangkung ngumandang ngedek kisah jroning bangkesan tok tok tek tok lagung tok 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 tek lagung tok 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 lagung Siji kom. Ayo, bar iki apa? Ya iki mumpung larase sik Slendro Songo. Mas Edi tapi rebabipun Mas Pentiasta karo Bu Kesi engko sing suluk ben genduk Niken mergo iki request pamundhut saka Bu Lurah. Iya, le manti-manti sangat luar biasa aja nganti lali. Coba tak aturake rebabe. Nggih. Alon-alon dhisik. Ayo, alon-alon. Wiwit saka sing klasik luwih dhisik saya anget gek dijumenengake warangganane. Iya. Mboten giyok mang minggah Mas. Ayo coba kaya apa nggih. Ngono ya mesa ngasta anduk lho nggumun awak nggih. Arep ngelapi apa? Matur nuwun Mas Edi, terima kasih sangat luar biasa iki. Ha iya, luar biasa kuwi. Ing atase tukang parkir iso ngrebab jos. Ayo. Sing parkir kancane dhewe ra mbayar. Kayune Purwa sejati nduk Niken nggih. Jenengan tak lilani ngaturake salam hormat kepada para pengunjung malam hari ini luar biasa. Ini adalah Niken Mania dan juga Cahyo Lovers. Caksi lovers. Caksi Lovers saya. Ya, ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken kagem sedaya ingkang sami lenggah sami rawuh. Mugi-mugi panjenengan sedaya khususipun Bapak Lurah, Bu Lurah, Pak RT, Pak RW, Bapak Kapolsek, Kapolres sedaya para tamu undangan VVIP. Semoga tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah, sehat selamat wilujeng, tansah pinaringan berkah barokah. Terus rezeki sing nomplok, muga-muga saged nanggap Bapak Kuntadi kalih Niken Salindri piyambak-piyambak. Amin ya rabbal alamin.
Nanggap Pak Cahyo niki mboten rugi Pak saestu biasane bibar nanggap Pak Cahyo niki benjinge niku malah rezekine saya akeh 2 kali lipate. Amin, ya rabbal alamin. Niku senes omongan kula, niku omongane prewangan kula ngoten lho. Niken Salindri ki pancen elok tenan bocah iki ya. Ya Nduk, ben penonton suasanane bisa tenang terkondisikan menawi klasik mboten sah jumeneng riyen nggih sabar ngono lho. Lek sing ngomong aku mesti dipisui aku ngomalan. Lek sampean mesti manut ya karo sampean wis to. Nggih niki diparingi sing alus riyen nggih Pak Bu. Amargi nggih kalih leren riyen mengke dirungone sing alus-alus riyen mengke bagian kasare ra diwengi mawon. Lah kuwi lho, penonton dong ngrungokne ora ngono kuwi ora. Soale kula niku nek wayangan niku senengane sing alus-alus riyen, Pak. Masa ta, Nduk? Amargi saya itu membuktikan bahwa saya itu tidak hanya gending-gending sekarang saja tapi gending-gending zaman dahulu itu mengikuti Luar bisa, biasa. Klasik iki gitu. ya mateng. Tepuk tangan untuk Niken Salindri, luar biasa. Nah, Mungkin nek salah ampun dukani lho, Pak. bab napa? Niki mangke Ora nek urusane aku nolak kesalah sampean dukani. Lek karo Pak Lurah dipotong aku ora ngerti ya. Pak Lurah mosok yo ngerti. Ora ngerti ya, Nduk ya. Ndak ngerti Sing ngerti gur awake dhewe iki ya. Heeh, cocok lek ngono. Pak Lurah ngertine nggur lestari. Heeh, karo Puji Ningsih ya. Pujane Puji Ningsih. Maklum wong tuwek ngertine ya Puji Moyo. Ayo. Ayo ngono kuwi. Bu Kesi wis siap coba disenggreng Bu Kesi rebabe. Siap. Nah, senggreng Pak sik. Cahyo. Dalem. Tapi mosok teng mriki mboten maju sithik ngoten Oh, boleh. Yo agak ke Ayo, depan tetap gitu duduk. loh. Ning pinarak lho ya. Ora iso to ngerbab karo ngadeg. Ayo. Mboten lenggah mawon tapi maju ngoten lho sayangku. Oke, ya. Ya wah. Nggih sayangku. Wah, kuwi lho ditiru anakmu kuwi lho. Nduk niken. Dalem, Bu. Sampean mau lagi wae lek matur kok pinter men ya sampean lek mayok-mayoke bapakmu pinter ram to, Nduk. Ya Kula Allah. mboten mayone niki kenyataan, Bu. Kula niku survei, wong sing bar nanggap Pak Cahyo niku kan mesti kula survei niku, Bu. Penghasilannya itu loh. Langsung Meningkat, ya? 2 kali lipat loh, Bu Tiras. iya. Amin ngono ya kuwi. Allah berkah barokah sedayanipun lan mugi-mugi sedaya warga masyarakat kepanjen mriki panjen tansah pinaringan berkah lan barokah rezeki ingkang malimpah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ayo Nduk awake dhewe golek duit maju. Ayo wis. Ayo ngamen kan ngamen yang perapatan kan. Allahu Akbar. Heeh. Kaya neng Bang Supace lho, ayo ndang, ayo. Ayo lagi iki malah peng-pengan kabeh. Sijine sinden ya dosen, sijine ya sinden viral. Kula calon dosen kok, Pak. Amin, ya rabbal alamin. Cocok. Dosen karaoke. Oh, ndek enek ya, Pak ya. Terus tak amini tembungmu elek men. Apa enek dosen karaoke. Lek mulang ku terus nang endi wae. Ayo. Ning room. Allahu Akbar mboten, Pak. Ora ya. Oh, guyon Hei, ae. Ken, aku ki ngomong tak hati-hati mergo enek sampean lho, sampean malah telebang-telebung kaya ngono ora. Mboten, Pak. Lawak kok, Pak. Ah, nggih. Nduk, Nggih, siap Cahayu? siap, Bu. Ya Allah ayune kok sampean nggih kebaya ireng jan ketok mencorong kaya midodari turun saka langit lho, Nduk. Ning ora turun saka taksi, tenan saka langit tenan. Lah nggih kan selendangnya kan carry to, Bu. Carry ning Nganjuk. Aku ora melu-melu. Iki kan ning Nganjuk iki. Aku ora melu-melu lho. Iki ning Nganjuk, Bu. Iya Nduk. Iya. Makane sampure iki tak gawa. Oh, iya Cahayu. Bu Lurah, Pak Lurah nyuwun sewu menika pancen ingkang ngersakaken gending menika danyangipun kepanjen mriki. Nggih. Coba disenggreng sik. Danyangi berarti lek sampun meninggal nggih, Pak. Loh, kok sik danyangi loro, Nduk. Danyang katon karo sing ora katon. Sing ora Nggih. katon sampun sedo para leluhur tumrape piyai panjen mriki lek danyang katon. Ya sing do nyang mirsani wayang ya danyang. Kuwi lek karepe ora dituruti ya ngamuk kuwi rumah samu piye. Walah, nggih, Pak. Ngono kuwi. Heeh. Nggih. Tong, toli deleteng. Ayo. Saged, Bu. Kula pasne napa pripun? Aja lek musuh niki kan malah pedhot senare wingi. Niki napa mboten anu to, Pak? Biola to, Pak? Biola Jawa kuwi Oh, biola biola Jawa Jawa. nggih.
Lek biola kae senare lak enek papat. Iki malah gur loro rebabe lebih sulit. Ayo ngono kuwi. Pancen tak sengaja. Ayo. Saya rong penake Mas Edi, benakno Mas kuwi. Ya, sik ngwak-ngaku kok ora. Engko lek nganti di streaming elek engko bojoku ya aku ya melu kenek aku. Ayo nggih. Kok kaya apa? Ecet. Nggih. Nah, iki pawange rebab lha kuwi. Perlu kehalusan mergo rebab kuwi. Kuwi mau Pak Edi sampean. Bener Pak no. Men dipluntiri terus kok Ha iya. Mula mesane bojone ning omah gur diuntir ae. Nggih. Lah iya. Nggih. Nah. Coba ben dicek karo pawange. Nggih. Wis. Engko ngalih rono ngok ngono neh engko ora. Sik entuk keploke pipine wis abang kok. Aja to, Nduk. Kuwi piyayi anteng dhewe sak rombongan kuwi lho, ora tau piye-piye. Sendika dawuh Kakang Mas. Oh. Nggih. Coba rebabe bekasi. Nah, wis kuwi, ayo. Ayo. Nah, siap. Perlu ngangge dinglek ora bekasi? Rasa ya. Lek anu apa ngangge pupuku sing ning kono ganti dinglek. Kok yo enek, wong yo enek anake lho. Sorry, Nduk. Ngene iki metu dhewe, Nduk. Aku anyel ya karo awakku dhewe. Anyel aku. Nduk niken, lek ngono aku arep gawe parian kanggo bapakmu, Weh. Nduk. Alah parian apa? Tor ngono sik to. Ikan gabus makan tinta. Cakep. Pak Cahyo bagus. Bu Kesi semakin cinta. Yes. Ayo, kowe gawe parian kanggo bapakmu ayo. Duwe ora kan? Pun Akeh tas tadi, tak. di. Di. Enek medhi tak wetak lho kok. Untuk kuwi, Bu. Sik. Oh. Pak Edi Nah. mangan kroto. Kuwi wong apa manuk? Lah Pak parian, Pak. Varian ya, heeh. Pak Edi mangan kroto. Terus? Bapak Cahyo kun tadi niken tasik jomblo. Ah iya. Heeh, ora apa-apa malah iso mandiring pribadi ora gagas liyane fokus untuk perkembangan seni dan budayamu. Iya. Nggih. Kula tak karo Nanang mawon, Pak. Ha iya. Coba kaya apa? Patetan Slindro Songo ala Kilenan. Mangga. Yuk. Kayune para wasa jati Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Yo. Pangira jagat kadang kinar yara mambe
ayate ayate tayo batra Nyuwun tepuk tangan para lenggah luar biasa. Witing klapa jawata genduk niken bukesi saged pinarak di tempat semula. Matur sembah nuwun setunggal pamundhut saking Pak Lurah saha Bu Lurah wujudipun suluk patet songo wantah gagrag Banyumas sampun dipun aturaken dening genduk Niken Salindri kanthi pengerbab nenggih Ibu Bremara. Bremara. Kuwi. Ugi request lagu saking Bapak Tawar Penebas ngersakaken podang kuning kalian santri pekok untuk warga masyarakat Kepanjen. Yo saiki sinden Madangkara ditampilke luwih dhisik men iso keratan yo Mak. Umi Hafifah bersama Mbak Diajeng Tandra Mulya. Yo coba kaya apa tukung-tukung. Dados. Ya nduk cah loro aturna pamundhut saking Bapak Tawar Penebas. Nggih. Podang kuning. Ya dibawani ya Mak. Diwiwiti saka ingkang senior luwih dhisik Mbak Chandra Mulya. Coba kaya apa? Asmarandana Podang kuning. Monggo Mbak Chandra. Nadian wujud temong peksi Nenu sak garis melih. Halus manis nengsem make Hup, oper ratune Podang Kuning Umi Hafifah.
Nano golek isi podang jenar ya yo iba bunga terakhir berdua ya nyanding bisa dadi nadyan secara spontanitas parandene ya iso dinamis cah loro kuwi ya Mak. Terus ya ngendikane piyayi-piyayi kuwi yen Madangkara iki pancen sindene iki rapi-rapi, sindene iki cantik-cantik, suarane iki jan apik-apik, ayu-ayu. Wah, ayu-ayu tenan. Aku lek rabi kemruputen kok nduk dadi ora. Malah entuk apik, entuk apik ora. ndak boleh gitu, ndak boleh gitu. Kenapa sayangku? Aku ngerti loh Pak, sama aja muni ngono aja sia-sia karo aku. Nggih. Kudu tetap semangat walaupun aku sudah menjadi tua. Mari kita menua bersama. Iya. Umur boleh tua namun cinta tetap abadi Oh, selamanya. luar biasa. Tepuk tangan untuk tahu. Padahal nyuwun sewu. Napa? Bu Lurah mengke badhe minggah, badhe maringi buka dumateng para waranggana. Tali asih lho. Tali asih. Oke, mangke bibar menika kula aturi minggah panggung. Ayo. Yuk diaturake Podang Kuning Umi Afifah dan juga Diajeng Chandra Mulya bersama Madangkara. Yuk. Esuk awan ning omah wis rarakan. Luyuran nganggoleki sing tak sayang. Ubeng-ubeng miderang gonku goleki ora krasa. Sukses selalu warga masyarakat Kepanjen bersama Bapak Kepala Desa Bapak Sugeng Purnomo.
sarunge lenggah ngene, coba. Iki banyak fenomena, banyak kejadian sing unik ning ya janjane mprihatinake, Nduk. Piye? Nah, akeh saiki ya pamane ya iki karo diajeng karo sapa jenenge Umi iki sik kanca. Kanca kentel akrab. Ning sok-sok iso bentik, sok-sok iso geger mung perkara rebutan lanangan, ya ta. Saiki aku kepengin ngerti ngecek kepribadiane cah loro iki. Upamane Mbak Diajeng iki wis duwe pacar, ya Mbak. Duwe pacar apa bojo wis bebas, pokoke duwe sambung rasa tresna. Delalah sampean ngonangi lamun to pacarmu kuwi jebul selingkuh karo si Umi Habibah iki ya. Modele pawakane lak kaya wong selingkuh to wisan iki. Kira-kira ekspresimu jangan nganti aja direm aja piye-piye ning seperti apa adanya. Pokoknya nesu Umi pun juga bisa membela diri dengan argumen-argumenmu sendiri. Ya. Sampake dhisik songo yo ben gayeng cah loro. Yo. Petok iki. Nyapa kowe guyang-guyu? Nyawang aku. Orang guyu. Ora sah ndelok-ndelok wae. Ngomong no? Lah mbiyen aku ngene kok. Ngene piye? Kowe rasa alasan lho ya. Nyapa? Kowe nyapa kok nyedaki pacarku? Ora Piye aku lho ngerti weananmu. Lah iya ora salah. Kowe ora ngerti Umi yang ditapuk ngandel. sandal karo sinden. Wis tahu. Wis tahu pengalaman iki ngene iki. Berarti kowe wis bola-bali ditapuk sandal karo sinden? Urung. Gak. No. Iya iya Cangkemmu wis ora tahu. mencra-mencra lho ya. Iya iya cangkemmu. Loh. Malah nyakem-nyakemen aku. Lah piye? Saiki pacarku calon bojoku mbok pek. Iya. Kowe dadi pelakor. Iya. Terus kowe bangga ya ngono kuwi? Bangga. Nggih. Loh, enggak ngene kowe bangga. Lah aku mbiyen ki yo ngene iki nggih. Ndang lokno apa nggih. Oh, lah terus maksudmu piye? Saiki aku arep rabi karo pacarku. Heeh. Terus kowe malah anu. Wah, nesu wong ngangge anu iki. Anu ki. Terus kowe malah ngerebut pacarku. Kowe WA-ni bojoku. Kowe dolan ning kono mbok video. Saiki aku ngerti lho. Ngerti videone kuwi karo kowe karo Ora tak video tak live. padha wae. Oh padha ae ya. Terus maksudmu piye? Ya wis nek ngono aku tak omong yangmu. Sik, Piye? tak celukno bojoku. Ya. Saiki dipertemukan awak dhewe wong telu ya. Iya ya. Sulomo, rene. Ah. Rasul, ayo. Lah iki fenomenane bocah saiki ngene iki. Ayo Sul. Ndang, ayo. Rene kowe. Maksudmu piye? Nek kene anak calon bojomu kowe ngrangkul-ngrangkul Umi iki piye maksudmu? Lah dhek senenge karo aku kok nyapa? Lah kowe nek seneng karo Umi ngopo kok arep ngajak rabi Lah aku? iya. Saiki aku bojak tunangan ki piye Oh, maksudmu? oh. Hah? Oh, piye? Sik to. Maksudmu apa? Hah? Ora sak-sik. Enak Umi. Kuwi lanangane yo kakrok. Sing tegas dadi lanang yang tegas, menyelesaikan masalah. Rusak. Alasanmu apa? Takoki, Jeng. Alasanmu ngopo kok enak Umi? Kowe apa tau jajal Umi? Yo maksud Ora, ngawur. Enak. Iya ya wis. terus kowe nembung ning wong tuaku kaya ngono kae kowe arep ngajak rabi aku kowe wis tunangan karo aku terus maksudmu piye? Alasanmu apa? Karepku loro bojoku. Karepmu apa? Loro piye? Ora sudi aku mbok madu karo cah kaya ngene. Lah ayo iki kok karo kowe. Nekat iki. Berarti kowe luwih milih Umi timbang aku. Iya. Saiki kowe ngomongane wong tuaku. Ngomongane wong tuaku. Piye, Le, ngomong? Ya mbok piye caramu lemu ngomong? Kowe ae sing ngomong. Kowe iki kok dijak sepelan kok ngono to kowe iki kok. Aku ora iso sepelan.
ngomongane wong tuaku nek kowe ora sida rabi karo aku ora sudi mbok madu karo Hop, bocah iki. aku dadi wong tuane. Le. Kowe iki cilik tak gedhekke. Gedhe tak pinterke, pinter tak benehke. Kowe saben lunga ka omah mesti njaluk pangestu. Aku mesti mangestoni kowe muga-muga kowe ora enek apa-apa. Nggih. Nyatane kowe iki nyapo kutluk. Malah teko tak. Malah bahagia teko. Aja kaya ngono kuwi. Dadi wong lanang sing antepan rasane, sing tegas. Saiki pilihan ing antarane Diajeng karo Umi Hafifah. Pilihan salah siji. Kira-kira milih sing ndi? Niken, Pak. Kowe iki iso ngrungokne omong aku apa ora? Antarane Diajeng karo Umi, kowe milih ndi? Ji, Dua kudu salah siji. Sopo ya? Coba mesra-mesra kowe. Kok. Taiteng pentelu langsung sebutan jenenge. Siji, loro, telu. Enak kabeh, Pak. Jenenge salah siji. Ayo. Ji, ro, lu. Umi, Pak. Umi. Mergane? Ayumi. Ayumi. Nggih. Insyaallah. Lek ngono pendapatku karo pendapatmu padha pancen ya ngono. Lho bapake dhewe ya kocluk. Lah. Ya. Oke. Terima kasih untuk Diajeng dan juga Mbak Umi dan juga Mas Sulomo. Nah, Dok, ngadeko. Bir kita sing pacare gandeng karo Niken Salindri. Kaya apa ekspresimu? Ken, apa? Kowe tak anggap adik kowe iki. Lah kowe lho ora tak anggap kakak. Kowe tak anggap adik. Oh ya Tak dulur jai. beda. Tak jai riwa-riwi. Jare sapa wong sing bayar panggah aku wae. Aja guyu Iki bir. aku nesu lho Ken. Aku anggapmu apa ora? Aku nesu iki. Aku nesu kowe tak anggap adik, kowe malah gendaan karo pacarku. Oh, pacarmu sumbing no. Aku ning Solo. Pacar sing ndi? Pacarmu ki akeh lho. Mutiar. Sing dia. Aja ngono Ken, sing kae lho Ken. Sing ndi? Sing Sing dalang kae. apa sing ndi? Pacar kuwi mantanku dalang kabeh, aku ya bingung iki Lah kan. iya. Kok malah pamer iki piye kowe iki? Kowe tak anggap adik. Serpek tulutur. Kowe tak anggap adik kan. Saben pacarku mayangan kowe tak ajak tak dadekne bintang tamu kan. Kowe malah tega kan. Kowe malah selingkuh ning buriku kan. Kowe tega karo aku kan. Kowe tega kan. Kowe tega kan. Kowe tega kan. Sepurane. Sing greges ki yo pacarmu kok. Asline pacarku kok godho kan. Aku orang godo loh. Bayu, sepurane ya Bayu. Kowe ngirimi foto-foto seksi nang gone pacarku kan? Udah aku Bayu. Lah aku. Dhewe sing jalo Bayu. Kowe tega malah mbok kirimi kudune kowe nek ngerti aku Bayu ora mbok kirimi kan? Kuwi ngono, tak kirimi fotone seksine wedhusku. Udah aku. Tak delok ning WA-ne. Transferan 500 juta ning nggonanmu Ken. Akeh men to. Kena pacarmu melarat kabeh lho. Akeh men 100 juta. Aku ora nyindet. Ki gayane lho Ken, gayane. Aku kok dadi murahan ngene to rumah saku. Mbak, mbok ganti to, Pak? Etok-etoke diwalik ya. Ha, diwalik. Diwalik ya. Ha, Pacarmu selingkuh karo kae. Biasane kuwe sing rebut pacarku, Pak. Nah, iya, kuwi tukang rebutan pancen kok. Direbut terus. Sampai. Mbak sumpah apa piye? Oh, Apa? Kowe Nyapa? cah wedok kok murahan. Ora murahan iki lho nyapa kok murahan? Lah kowe ngapa kok karo pacar kuwi? Lah pacar gelem karo aku lho Ken. Nek kenyataan lho ya, Pak. Nek kula ngoten mboten kakean ngomong, Pak. piye langsung biasane piye? Celeng pateni tel ngono, Pak. Kowe wedok iki. Sampah Pak. Gua kita aku wedi karo kowe Ken. Perang
jeblok tak langkai segoro geni tak geng langi. Wah, elok men. Kuwi lagu sekti kan. Ya treh aku ya sekti ya wonge. Mbok aget aku wedi karo kowe kan. Sapaan Pak perang Pak iki Pak. Angger. Pak pedang Pak. Jenengan kula geraji napa? Ojo. Aku ra melu-melu aku. Godo Pak, godo. Ya. Alah kecilian. Celurit lho iki. Oh ya. Sitoke Pak, aku Pak. Sing api. Aku tak ngasah celurit sik Pak. Godo. Lah kok radil? Kulinoro ngene iki ta kowe. Lah kok radil Pak? Heh. Kok radil? Kuwi landhep kuwi cian. Iki lho tumpul. Kuwi paling dikenekne gur keri kok Lah iki kan perih. Perang Pak. Aja takon jenengku Niken Salindri lek ra kowe mati ning tanganku. Maju kan aku ora wedi. Kowe wis ngerebut pacarku lonte. Wes. Jujur, Pak. Lah lek mati kabeh sing dalang sapa? Niken ya asem aku dikatone ora. Lah, ini begini Mbak Niken dan juga Birgita serta para penonton semuanya. Ini menjadi bukti bahwa sinden itu adalah kreatif. Walaupun tanpa pelawak dan dagelan mampu membuat jenengan tertawa dan terhibur. Inilah sinden zaman sekarang. Salaman sik tukaran tenan. Salaman sik. Jane Suto. Engko tak wae jajanku. Apa jajanmu? Lah aku pedot karo yangku gara-gara awakmu to asine. Gak iso. Lah nyapa yangku kaya ngeleki fotomu ning Instagram. Astagfirullah, aku teman Instagram tok kan. Alah ndak percaya aku. Nang malih putus aku malih. Aja curhat nek kene to dikira tenanan iki. Oke. Ya wis barek ya. Terima kasih luar biasa Niken Salindri elok. Jenengan tetap berdiri Niken, Mbak Birgita duduk lagi. Ah, nggih, luar biasa. Elok tenan nggih. Sekarang hiburlah warga masyarakat Kepanjen Pace Kabupaten Nganjuk dengan lagu-lagu pilihan dari Ibu Lurah. Jenengan nembang siji pisan kas, ya toh. Bar kuwi Bu Lurah saya beri waktu untuk memberi tali asih kepada para waranggono termasuk Niken Salindri. Pilihan tinduk Lestari Lamunan Pujaningsih karo Kitir Sumilir. Kitir Sumilir, Pak. Kitir Sumilir? Oke, siap. Yuk. Nyuwun permintaane sing terbanyak mau Kitir Sumilir. Nggih. Kitir Semulir setuju? Sumilir, Pak. Oh, Sumilir, heeh. Aku ora apal nerangke. Nggih. Oke, Kitir Sumilir diaturake bersama Niken Salindri. Ini bintang bukan kaleng-kaleng dan juga Madangkara Group. Oh. Oh, hey, Niken Salindri, hey. Ngetong lintang seselah padang rambulan tak kalean nanti si pancerina tak titipi kidang tak ngetak hing jantung lalu ngetan long-longan kang raran betan sarang ranggat silang
saupama kapan bayar aku besok kagem lintang rangga endahi rembulan aku samar kuatir lamun tak sabar sekarnakan ing arah-arah kanceng kar ngalah kang tanpa upama nanggo komet sing tirta kang genalasi kalong kadatiku madang karang menyawa bosku Kau gambaran nembus nega getang bintang sasulah padang rembulan tak galean nang ngendi si pancerina tadi dipikir dong tak ning jantung lelungetan lunglungan kang rarambatan ambu sarah ranggat jiwangga kirimi layang pitir asampir kiani salir ora krasa sliramu tansah tak pikir Rena ayangmu betatiku sing tirta saupama kapan kaya aku bisa gagam lintang rangga endahi rembulan aku samar kuatir lamun tak sabar sekar makan ing arah-arah kang cangkar ngalakan tanpa upama nanggo komet sing tirta kang genalasi lungka-lungka hatiku kang genalasi lungka-lungka hatiku Luar biasa, terima kasih. Iya, Bu Lurah, monggo menika Mboten seteng mumpung. mriki. Sing mriki Nggih, nggih, nggih. ngancani Bu Lurah nggih. Nggih, ya, tawa mriki Bu Lurah. Ya. Ku tak tang tak tang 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 tang. Monggo Bu Lurah, yuk. Monggo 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 Bu Lurah. Aturan minggat Wonten ing panggung ora biasa ugi berkah Allahumma amin Ibu Lurah datang penonton dapat senang wayangan cara bupati Sugeng dalu Bu. Tadi mriki Bu. Lah Pak Lurah pundi to Bu kok ditegakne jenengan minggah piyambak niku. Nggih. Monggo dawuh riyin menapa sebabipun jenengan paring wujudipun tali asih dumateng waranggana utawi sinden. Nggih. Matur suwun ingkang kathah damel Ibu Sukesi sampun wau sampun mujudaken saged krebab kali Nggih. Mbak Niken sampun kitir jumilir sebab panjenenganipun Pak Lurah. Nggih.
Nggih, Bu Lurah. Biasanipun menawi Bu Kesi jenengan dawuh ngrebab lek teng Ponorogo langsung disawer 1 juta Bu Lurah. Mboten sementing tahun ngarep wayangan melih mawon pun matur nuwun Pak nggih. Dalang. Ya, Niki nggih. kula diparingi buket. Niki mboten sembarang buket lho. Isinya ada merah-merah. Jenenge apa to? Butek apa? Buket. Buket, Oh, buket. buket. Lah, menika tondo tresno saking Bu Lurah kagem kula lan Waranggono. Nggih. Mugi-mugi Bu Lurah sak keluarga tansah pinaringan kegiatan lahir batin, Bu. Amin. Ngomong warga masyarakat wonten mriki nggih Bu Lurah. Matur nuwun ya Allah sami-sami. Nggih. Bejone Pak Lurah, degane kambil ijo. Bejane sing duwe bojo Pak Lurah. Nggih. Cuantik kaya ngene kok ya ampun. Nggih. Sampun niki Bu. Sampun nggih. Matur suwun. Mboten nggih, lho Bu, Pak Lurah teng pundi niki, Pak? Dateng Teng warung. Masa alah malah ngopi kayak nggih. Pokoknya intinipun selamat sukses kagem panjenengan Pak Lurah. Semoga amanah dan juga mendapatkan berkah. Seluruh warga masyarakat yang wonten panjen mriki mugi-mugi hayu rahayu putra putrinipun soleh lan solekah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Terima kasih. Nggih sami-sami. Matur sembah nuwun Bu, sehat selalu panjang yuswanipun. Nggih. Rezekine tambah kathah. Amin. Amin. Tepuk tangan untuk Bu Lurah panjen luar biasa tresno karo budaya. Nggih. Alhamdulillah Elah. Pak, ambune lho Pak. Piye ambune? Ambune duit. Ah iya ta ngono iki. Tondo tresno. Alhamdulillah Pak, kula benjing kan tasik bablas-bablas. Siap, piye? Benjing-enjing jam 7 kan teng Semarang. Heeh. 7 pagi. Siap. Terus bablas malih teng Jakarta, terus teng Batang, teng pundi. Niki sangune, Pak. Kok iso? Lah kula mboten anu digawane sangu kali mamah wau. Sangu sing berupa materi dhuwit ngono to? Heeh. Ora digawani. Mboten. Ora apa-apa anggar digawani ATM aman. Nggih. ATM di. Ora ngerti ATM to sampeyan? Ndak ngerti aku ki. Aduh mesake. Lah piye apa njaluk tambah Bu Lurah? Ora sampean wis tetep sampean wis ya seniman kaya bapak lho. Seorang dalang aku ora tau nyekel dhuwit mboten nate. Apa-apa Masa mesti to, Pak? Bu Kesi. Alah tenanan. Berarti ngoten niku jenengan sukane Bu Kesi sedaya. Nggih, dadi bruk metutuk teng Bu Kesi. Lah, nggih. Sing ngebrukne aku sing metutuk Bu Kesi kae ngono lho. Piye to Pak maksudnya? Bruk metutuk, aku untuk Metutuk duit iya, lho. Pak. Metutuke kaya gunung ngono lho. Heeh. Dadi aku karo Pak Lurah diparingi duit ta mau. Heeh. Terus akhirnya tak tampa, tak brukne, akhirnya metutuk ngene Bu Kesi ngono lho. Oh, berarti tabungannya tenggene Bu Tabungan. Kesi. Wow. Nadyan sampean ora nyekel duit, ning semua kebutuhan sampean sudah di-cover oleh mamah jenengan. Sudah. Oh, Makanya kula ngono nggih kuwi. ngoten to, bruk tenggene mama Nggih. sedaya. Apik kuwi. Sampean tulang punggung keluarga yang bisa dadi lantaran saka Gusti Allah nguripi keluargane jenengan kabeh. Wah, Amin. pahalane top kuwi. Amin Pak, mugi-mugi nggih kula langgeng awet tenggene dunia seni, Pak. Amin. Lah arep dunia ndi lek seni? Nih, Arep dunia ndi kan lek dunia seni? entertainment itu kan pasti ada pasang surutnya. Oh betul. Tapi Nggih. aku tuh bertahan supaya tidak surut, Carane piye kan? tidak sombong. Tidak sombong. Oh iya. Ada lagi? Selalu mentaati perintah orang tua. Ah iya. Mergo ning donya ki ora ana donga sing paling ampuh kejaba dongane mbokmu. Nggih. Mula bejo kemayangan sampean urip sik ditunggoni karo mbokmu iki bejo. Nggih, Ngono Pak. kuwi. Heeh. Leres, Pak. Heeh. Semari kesel pisan. Sampun. Wah iya, saiki nembang teh. Coba kaya apa? Pilih neh, Nduk. Ayo, bar iki tak apa kuwi jenenge tak selani siji sampean bisa istirahat terus terakhir langsung digietke ngono. Oke. Lestari lamunan pujaning sih. Aku jane sir nyanyi pujaning sih, Pak. Pengen. Tapi nadane kemetitin kok gorokanku cepot. Iso didukne. Koordinasi karo kanca-kanca iso didukne. Iso didukne. Oh iya. Pujaning sih wae nek. Disapa sing ngendang kayak Mas Noval kayak ben saya semangat Mas no. Ayo. Nopal semangat ya. Ah, iya. Nanangi nganu lho Pak wis keblek duet karo aku lho asine. Oh ngono. Mm-mm. Lah sampean kersa piye? Ya sik bar Hari iki pujaning ya? sih wae. Oke, siap. Apa engko kere-kerean pas wis dikukuti ngono kae nanang ki nanti celok ngono kae. Wis sia-sia lek ngono kuwi jenenge. Nggih, nggih. Yo coba diaturake. Puja Ningsih oleh Niken Salindri. Yo, kolaborasi Madangkara dan Mayangkara. Oke.
Bisa istirahat dulu? Yeay. Engko si jingkas. Saiki ganti sapa? Hah? Ki bocah sing saka daerah iki lagi ngebum nggen jaranane. Sapa? Kediri karo Tulungagung ya kuwi Birgita karo Mbak Winong Nawangsih. Wah, disuwun berdiri. Yo men jumeneng cublak suweng. Dados. Yuk. Karo iki ra entuk nesu lho ya. Enggak, Pak. Ora tau dirusui to kowe. Mboten, Pak, tapi kula kulino nesu kalih Winong, Pak. Sebab e? Sebabnya dia ngeyel, Pak, karo aku, Pak. Ngeyel campur ndablek Iya, ngono. betul. Mboten. Kula iki manut lho, Pak. Manut piye? Manut kula nek dikandani manut. Kula Ah. diarahne penak. Ya toh, Mbak? Ora? Ning kaya Winong iki tipe wanita yang tidak mudah marah kaya Winong iki. Ning ya kuwi nggugu karepe dhewe. Nah, alhamdulillah. Nggih. Ngeten iki malah sehat toh, Pak? Kok sia sehat? Mboten pikirane mboten abot. Heeh, semeleh ngono ya, Nduk. Nggih. Nah iya, mula awakmu saya lemu mergo pancen pikirane ra tau abot. Boten, Pak. Boten ngoten, Pak. Piye? Mergo saiki Wino pun enten pasangane, ngoten lho, Pak. Sopo? Sopo? Oh, ngerti aku. KWN to. Nggih, blangkon kliwir to. Pokoknya sing nganggo Ah iya. Terus tanggal 26 petuk neh. Oh. Angel digoleki kuwi sok. Ayo. Bawane sing umum bae, sing kabeh iso pangkur. Ayo, coba kaya apa? Nggih. Niki napa to, Pak? Ya engko ninggal Kembang. katresnan. Wah, Nggih, wow. ngono nggih. Apa, Nong? Kangen Sembarang ku manut tanpa upama. Boleh. Ya. Nggih, Pak. Oke. Ya nang, kaya apa? Winong Nawangsih. Kangen ku tanpa upama. Nano. Meng sliramu kang dadi telenging ati. Hup, Mbak Birgita Ayu. Ya. Wes lawas sanggonku nanging hamong leledo Nano. Yo, Bir. ngelingana rikala jaman kepungkur. Hup, Winong. Seliramu. Sliramu nate ngendika Bareng berdua. Ya. Tresno lan
Tembang menika ugi kula aturaken dumateng para kadang-kadang caksi lover ingkang keroyo-royo ana sing saka Blitar, ana sing saka Laladan Sidokare dan lain sebagainya ingkang kepareng nusul karo awake dhewe ya mboten kata lumpen Pak Waris Sugiono tebih saking Surabaya, Pak Jono sekalian garwa tebih saking Surabaya nusul wonten ing Nganjuk mongko sok tanggal 2 November awake dhewe sowan ana ing UNER, kampus UNER Surabaya. Dies Natalis. Kaya ngono kuwi. Yo diaturake Mbak Birgita dan juga Mbak Winong Nawangse. Ninggal katresnan saking Kendang. Monggo Mas Noval. Yuk. Fokus joget kaloro.
berdua. Terima kasih Mbak Birgita dan juga Mbak Winong Nawangsih. Saya sinden-sinden Madangkara dasare tuwajuh panembahe marang Gusti sekolah ora keter yen pacaran trimo dikipatake. Ayo. Mula kaya Mbak Birgita iki direwangi ngontrak dhewe iki men ora diganggu dening pacare. Ayo. Tamu wong lanang ora oleh mlebu. Lawang ditutup krekep terus metu cendela. Ayo, terima kasih. Bocah hayang. Yo, saiki terakhir genduk Niken Salindri coba diaturake untuk menghibur warga masyarakat Kepanjen lan ugi sedaya kemawon malimbar ngantos Pacé ngantos ing Nganjuk lan ugi ingkang kepareng mirsani lumantar Kuntadi channelipun Jodipati Pak Utis sedaya kemawon sugeng nglaras salam budaya. Ayo. Lestari Ken Niken. Ayo nggih. Kagem penggemaripun Bu Kesi sabar sawetawis mangke pamundhutipun Mbah Lurah ngesake kutut manggung kula aturaken wonten ing gara-gara sing pas wektune. Ayo. Genduk Niken Salindri. Jan. Mik yo nggo dhewe. Ayo, pancen yo golek penake yo. Rego piro? Rego piro ngono? Niki mike Madangkara, Pak. Apa ya? Apa ya, Om? Apa? Nggih, lek mik kula mboten kula beto damel benjing. Oh, eman-eman ngono, batune ya. Nggih, mboten anu dicangking teng Mayangkara mik kula. Iki Oh. wae mboten kula beto. Ora nek anu cadangan mik sing rego-rego 150 juta apa pira ngono? Enten, Pak. Mike kathah. Ndang nggih didamel teng Mayangkara. Oh, pentas. Nggih. Budal dhisik. Wah, iya coba kaya apa. Lah, engko ketoke piye ngangge mik Madangkara ketoke piye? Oh, mboten, Pak, mboten, Pak. Ora ganggu Sami suara mawon, dan karaktermu mboten, toh? Pak. Aman toh? Mik mahal atau tidak mahal itu tergantung dari suara kita. Oh. Nek wis suarane asline apik arep nggawe mik sing model piye sing rega 50.000 ya panggah apik. Lho kuwi lho, rungokno ki sindan-sindan Madangkara rungokno. Mik ora kudu larang-larang ya toh? Nggih, mangkane kula mboten tumbas mik sing larang-larang to, Pak. Iya. Cukup 100 juta mawon pun cukup bagi kula. Piye? Lah kuwi mikmu iso nggih tuku gamelan malah ora ayo. Nggih ning wesi ayo. Loh, gamelan saiki ora ngerti to, Nduk. Nek sampeyan gelem tuku sing kualitas ngene iki, sak M luwih lho, Nduk, regane ngene iki, Nduk. Pila to, Pak? Mergo Ya saiki kaya Allah. perunggu ngene iki wis angel golekane. Timah iki khusus zaman biyen, saiki sing wis Niki larang. jenengan mboten enten cita-cita ngedol gamelan to, Pak? Maksudmu piye? Lek tak dol piye terusan? Mengke kula tumbase ngoten lho. Iki wis dudu nangku. Sing duwe hak dudu aku. Sinten? Iki wis tak kene karo mbokmu Bu Kesi, biyen tak nggih mas kawin seperangkat gamelan komplit ngono lho. Oh, lek
dalangi ngoten niku ya Pak ya. Iya no. Iya. Wah. Lek bojone seniwati lho, lek ora seniwati ya angel diarah ning Oh iya, gamelan. saya tak golek dalang aku Pak. Ya iya, amin, amin, amin. Wis pokoke ora perlu kesusu awakmu lho, sing ngenteni akeh sing ngantri akeh, Anu, Nduk. anake jenengan mawon apa pripun, Pak? Hah? Sapa Rambu to? Kae malah dadi bos jaranan padha kuwi karo kowe. Kowe ndek jaranan Parito. Seperangkat alat jaranan Iya. serta barongan. Ah iya, barongan beserta dengan pecutnya. Ayo. Ngono kuwi yo, Lestari ya, Nduk. Niken Salindri coba kaya apa nggih. Sing nderekne Mbak Putri ki mau. Ndi Mbak Putri? Nggih, Mbak Putri enten Bude. Nggih Iki nggih Bude kula, terus enten Nggih. Mas Rijal. Pun lahiran buke. Dereng. Dereng nggih. Ketingale ya bulan niki, Pak. Bulan iki nggih. Nggih, bulan niki. Oke, engko dikabari lho Bapak ya. Teng napa, Pak? Lho, Umi iki duwe adik wedok sing jenenge aku mbiyen. Oh. Tak jenenge Pandam sapa, Pandam ing katresnan apa sapa? Pandam Tri Maharani. Ngono Yang kuwi. artinya Pandam itu adalah keindahan yang berupa api yang penuh dengan semangat. pandam iki napa mboten godhong to, Pak? Eh? Godhong pandam sing damel sego. Kae jenenge pandan. Pandan. Pandan ini napa mboten kewan? Kewan apa? Kewan lucu. Kae jenenge panda. Oh, panda. Apa neh ayo? Wis, Pak. Ayo bocah ya pinter mbanyol kok ayo. Niku jaler napa Stri? Sing ndi? Pandam niku. Ya putri no. Oh, putri. pandam. Wis ge calone adimu lanang apa wedok? Cewek, Pak. Oh, cewek. Nggih, kula sedih asine. Duwe adik cewek kok sedih. lho. Kabeh-kabeh kok wedok. Nisa wedok, kula wedok. Sing terakhir niki nggih badene wedok. Loh, aja kaya ngono kuwi. Sampeyan kuwi ya yen diberi anugerah kodrat dari Tuhan wedok, pasti ada hal-hal yang Lah. positif dan juga bermanfaat. Lah, nek wedok kabeh iki lho Pak, pamane kula tumbas klambi. Lah liya-liyane nggih melok meri lho Pak. Ya ditukokne wong nyatane mampu kok ya. Ya Pak. Kaya Bukesi pas lahire rambu karo rangkung, bah mesakne lho, Nduk. Wih, jam 09.00 bengi ngeden, ora metu-metu ora lahir-lahir. Terus? Adikmu ki lho rambu rangkung ki lho. Nggih. Akhirnya tak getak. Le, Nduk, ndang metu, dalane nggih gentenan karo bapakmu. Dalan apa Pak? Lestari mangko, dados. Anu Pak, dalan bayi. Malah dicethake. Ayo. Nggih to, Bu. Ngono kuwi. Dengan dijahit napa mboten? Ora dijahit diobras. Nggih. Maksud kula iki operasi napa normal? Oh, operasi. Operasi kabeh kae, adik-adikmu operasi kabeh. Oh, nggih alhamdulillah. Sampeyan mbiyen operasi apa Kula normal? normal, Pak. Wah, iya. Alhamdulillah. Mamah niku lepas metengi kula niku to. Heeh. 9 bulan niku tasik ditinggal montoran piyambak teng kene pantai lho, Pak. Wah, 9 Langsung bulan. benjinge niku langsung merocot kula niku. Oh iya. Mbokmu mbiyen nyidam apa iku iso duwe anak kaya sampean iki? Ngidam napa nggih, Pak? Kula mboten ngertos nggih. Ngidam napa? Oh, ngidam iwak sumbing, Pak. Mas sumbing ki apa? Dimaem to. Lah iya, heeh. Lestari ya, Nduk, niki kan. Nggih. Oke, yo. Diaturake bersama Madangkara. Muga-muga kabeh lagu-lagu sing diaturake bisa dadi srana panglipur penggalih para warga masyarakat ingkang Nggih. kepareng rawuh wonten ing lapangan Panjen. Yuk, dados.
Salindri lho iki. Ada Mas Nova lagi. Wow. Awas. Wanget kakasatnya rumah solong sasal kopiore karetiko adyo pospito ing ningro enjang kapi resnan rasa tresna kang sejati manggih lestari kang itu kembang suci yang sami sajroning sepi sayangmu amadangi saratri dadi kambange ati angen-angen kelelana tamang miteri tanpa wanganan namakonan bas marang kabagyan banget manis sinamang rasa tresna kang sejati manggih lestari ngitung tembang suci yang sami sajroning sepi cahyamu amadangi saratri dadi kambange ati angen-angen kelelana tamang miteri tanpa wanganan namakonan bas marang kabagyan banget manis sinamang manis sing tak sayang. Monggo tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah. Terima Matur kasih, sembah terima nuwun, kasih. Ibu. Nggih. Nggih, amin pangestune. Nggih. Terima kasih. Iya. Mengko lagu-lagu liyane diaturake nggen goro-goro ya, Mak.